Walah man. Iki poso man. Aja poso man kuru awakmu kok. Kuru tak dol ra payu. Mami ora iso tuku dompet nang larang. Ini ku nek pakanem entek neng ae, aja meneng ae. Telepon, WA. Ya. Awakmu kuru gak payu tak jual kok malah. Piye? Oke, Man. Ya. Mami. Mami Beb. Piye, Pi? Iki pakane entek iki piye iki? Lamek piye? Dirambano to, Pi? Ya awake kuru ngene iki kok nek didol ra payu to, Mi ya. Piye nak didol wae? Metu apa? Tuku tas channel koyo kuwi lho si Caca. Sing kulit boyo iki. Ase? Tak iya, Pi. Piro, Mi? Piro? 5 juta. 5 juta. Payu piro? Dol wae, Pi. Yo ngetu rambut sik lemu lah kek dalem ya. Ngono. Yo, Iki kuru ngene. Piye? kok kuwe ngene iki. Ya kudu nek akmi aja iki. Iki lemu didol ngetu tas boyo kan sip. Yo wis kono golekno rambana, Pi. Ayo Tumi. Karo aku. Nah, iya toh. Ayo. Yo wis ayo. Ayo. Rekasane lho ngene iki, Pi. Golek rambanan barang. Nek ngono sesuk peduse didol wae kabeh yo, Pi. Iya semi sesuk didol ae makanan terakhir ya. Makan terakhir. Makan terakhir iki. Iya. Didol aku padha Mi. Ya Allah, mau mbak ketesok ora berber to ya. Ngene iki dadi wong desa ya. Kapan sedulung sen suci? Loh. Sapa kuwi? Lho, Ketahuan. Jadi ronda. Susah jadi ronda. Apa-apa masak dhewe, dipangan dhewe. Ora kaya kanca-kancaku, ora kaya kulum, ora kaya Mak Entrek, Aisyah, kulit senam. Apa-apa iku masak dhewe mangan dhewe. Yo malah dedek geni wong desa. Wis ronda kok ngene. Aduh. Ini yo nyala-nyala. Wis satu dadak geneman kok iso. Suwene ra karo-karuan. Malah wis jam 4. Wayah gibah iki ngene Mak Menteri. Gimana masak wis matang kadang ngerti capcus. Itu mau wes iki kok ngerti aku mau. di bojone ya. Golek rambanan. Saya ambil dulu. Iya. Iya. Tapi kok ramben. Masih kan tuku ya. Iya. Neng mall ngono kok. Jalan-jalan ning mall. Enggak boleh dijadi gitu orang teman-teman. Oke, bakul jane ning ndi to bakul iki? Nah, orang metu-metu ki lapat to mak ning jero wae iki lho rene lho mak. Mak. Nanti. Iki ana apa lek kok berok iki lho. Kene lho ono Kene lho, pelanggan cuek kene. iki dijarke ning Lah jowo iya, dhewe iki lho. Wis wayahe ape do buka iki ndak yo nata dagangan ben Kene dorok. osek, rene osek. Apa-apa ana gosip apa nek kok. Nasib anyar, Mak. Ya Allah. Nenge kaya awak Ya jeri. Allah. Ya blange kok anyar kabeh iki mau bar sekondi, Mak. Kondi, Mak. Yo akeh Ya bar nyairno di korku metu. Ganti tel. Korku metu kok Bang Eh. Titil. Ya biasane yo ganti tel ya nanti nak kur barang. Bang Titile yo tangguh kulaan no, Bes. Iki yo bar nganu korku Kayak metu Yang iki. India, Mak. Yo piye tak tabung-tabungno sesone butuh kan
Enak ngono lho nek duwe mas-masan iku. Ya Piye? ditangi mak siji kok loro ngono lah. Wong lek utang masa pembe utang. Iya napa-napa? Ana gosip apa? Kok Siti Mau lho lho Mak mak. Siti. gini. Aku nggak ngerti. Duwe ramban kok iki papi mami. Kowe iki poso kok dijulit ngalah-ngalahi aku iki lho. Ngene iku rasa cerita mang aku ya wis entuk info. Iya, mau udah nih, Bandingan wong loro ngundange mami papi Gusti. mami sapi ramban. Pegaweane sing lanang itu kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo Yamini. Amin. Ya kok tumben lagi Yamin lagi metu. Kalah bermasak iki malu aku kok emosi perkara geni diangger disebul buang kok, geni disebul buang kok gregeten aku. Ya pokoknya ulang tahun wae dipul bongko. Iya. Apa dae ki 2020 kok ije nganggo dadek geni ya lho. Gas dong. Sekarang gas angel to, Mak. Ngene iku dak karek ah. Ngomong aku mak menteri iku dekengane pusat nek perkara nrimo gas ngono ya gampang. Nek gorene wae. Iya. Terus gelange lo, kalungnya lo. anyar. Yo batenku Bu, niki anyar. mang yo ora pamer ning kaceke kowe doroh ya wis tak dudono ae. Oh, ngono. Ngene lho yu. Ngene lho ya, Ni Yamini. Nek kirane kaya aku ngene iki genah ya, bojoku ya lumayan penghasilane. Ngundang mami papi ngono lah ya urung pantes kok ya. Ngundange ya Pak Bu ning aku kok kuwi lho Siti iku lho. Siti Sing ngopo? lanang pegaweane lho, tebang-tebang. Mocok ning sawah. Lho kok iso ngundang mami papi tak kupingku sak buatel aku ngrungokno lho. Gusti Allah ning sing marai Dadi wong desa sapa? kok yo ngundangi papi mami. Nek kaya awakmu pantes mak menteri, pantes banget. Urip kok akasan ngene ya terus nilai perkara menyang ben wedhus awak apa dari sini warunge Mak Menteri muka iki kapan wes marang Mak Menteri saya Mas Lah iya lho mak wong atasane. Lah iya wong atasane Siti kok yo dadak papi. Mas Sarju. Yo kowe iki ora poso piye? pelongo ra Mak Walah. Duh, kene Mas Pernah dulu? Lah kan lu. Ora kok oyo-oyoan astagfirullahaladzim. Wes kene ae lho. Wes kok lego dhisik ae Mas, gas. Wes ke. Iya. Tak kira lah aku, Mbak. Ora wis Kene kene. ae. Kene lho Mas. Kene lho. Nyaman to. Nyaman to. Kayak kene ae. Kayak kene Kene wae. ae. Ora apa wis kayak kene. Mak Menteri tolong sama kene ae. Wis do Mas ning kene wae Wes Mas. ki lho. Ora Kene salah, anteng. ora apa, wis kayak kene wae sing apik ya. Iki apa to? Serene lho, Bu, ben Wis to ben kene wae. serene gumi. Nah, Kene wae to Mas. ben ora desek rono. Desek Mas. Wis to ning kene wae ayo Mas. Kayak kono wae lho Mas. Ayo